Menika Bapak Ibu menika ponakan kula saking Tulungagung, ponakane Bu Kesi. Ini Mas Ayu Winong Nawangsih. Nah, pancen yo putra dalang. Heeh. Mas Sugi. Iya. Peralatane luar biasa. Nang kowe ta omongi. Dalam napa, Pak? Saiki enek lho dualang iki lek ndalang nggawa ula, tenan ula tenan. Sak pupuku gedene. Hah? Lah aku nonton dhewe iki tenan Ula. ning YouTube. Ula napa niku? Penari ular. Oh, penari ular. Heeh. Lah jenengan prayu biasane nggih beto to, Pak? Iya iya. Kisi udula anu kisi. Ayo. Ambene ora nggih. Aku omong tenanan kuwi. Matur sembah nuwun. Lan ngapunten Pak Waji, Bu Supi lan sedaya para pamirsa ingkang merangke wau nggih perang gagal niku anak kula sing barep. Nah, kalih Bu Kesi, yo karo Bu Kesi liyane apa enek wong ngaput ora ono. Lah iya tak jelaske karo Bu Kesi, anakku mbarep kuwi SMP kelas 2. Iya, Suarane sik ngagor-ngagori lek sabetan wis bapak yang katangan mergo niku pancen kula switake ngene piyayi sing bener-bener menjadi guru yang sangat luar biasa, siapa lagi kalau bukan Mas Ajimas Bayu Pamungkas. Jenenge sapa anakmu jenenge sapa, Pak? Anake iki lho jenenge sapa? Sapa ya, Guys? Sing mau lho, sing sabetan mau lho. Sing nomor pira? Sing barep mau lho. Anakku sing karo sapa? Karo aku mau lho. Oh, anak. Mas Gelar Pamayang. Nah, ya ngono lho dikenalke anake. Lah urung kok mau Mas Gelar Pamayang niku sendalang niku bisa mbantu karo bapake. Lah sing bedhuk. Lah kowe iki tukang ngeben aku ya. Ayo, ben kapok Mas ya. Ayo. Ora nek apa-apa blas. Ayo. Dilala disanding karo tum. Wah, tujune ora pas gending mau. Ayo pas lobong cilaka ngono. Tok deng tok entak tudeng tak muntang. Denek entang. Blios ngono wae. Bapak iso jantungan. Ayo ngono. Rambu Basundara niku wau sing rekake melu mriki niku wau kembar kalian anak kula wau lho Bu sing wedok niki teng mriki kalih kula wau. Niku jenenge Rambu kalian Rangkung dadi kembar dampit. Dene kang nomor kalih niku nembe nyantri wonten Pondok Ngabar Ponorogo kelas 1 SMP. Iya. Mergo Pak yo mbiyen ning pondok, anake ning pondok iki pas. Kowe pondok Ramadan. Wis ora ngono kuwi. Matur nuwun katresnanipun. Tapi nyuwun pambiyantu Mbak Sekar. Wah iki jan piyayi le. Kok kene jan ketok irunge tok. Iya. Mergo yen bangir tenan. Heeh, terus kuwi ora gawean, ora suntikan asli. Bejane sing kakung. Apa? Piyayine lagi ndingkluk nyawang HP, fotone bojone. Mbak live TikTok, Mbak. Hai guys, ini istriku mau nembang, guys. Mboten Mbak Sekar, jenengan kula critani jujur. Madangkaran niku piyayi sing paling meneng niku loro. Sinten, Pak? Siji Mas Udin, loro sing ngerbak. Mas Edi meneng, mbok kekancing meneng dhek kan. Mendel tenan, pun wonten mriki aman. Nggih to, jenengan nyekseni piyambak to? Nggih. Saben jenengan tumut Madangkara lek ingkang garwa mesti mendel ngoten to? Nggih, nek kula nderek nggih, Pak. Pak ngerti. Saya ngerti, biasanya lek sama Rama lu mesti dhek duit to. Ayo. Oh, serampat barang kok biasane. Kuwi nggih. Kali anu Mbak Sekar esuk niku Februari lah Mbah Supron niku kali ibu kula niku lah pernikahan Mas. Mangke insyaallah badhe ngaturi kadang-kadang komplit Sriwedari. Oh nggih. Dibeleke pas prei ngeten iki malam Senin. Nggih. Nggih. Pun entuk anu dereng keterangan dereng. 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 Dereng nggih, dereng. Dereng. Dereng malah. Nggih, dereng.
Mangka kula pun sanjang mangke komplit sindene pinten to niku Sriwedari? 3. Lah 3 kula kan ngejak kabeh. Aja malah siji malah tutik engko aja malah. Aduh. Dek iki malah iso nari yen Mbak Tuti kok. Mbene pokoke ora tanggal 1 ya tanggal 8 Februari mangke. Nggih, siap, Pak. Nggih, panjenengan kudu tumut. Nggih. Enggak garwa ora samelu ya, ora apa-apa ya. Ganti imam. Oh iya dibake. Oh iya Mas Imam barang ya Sriwedari. Wah, ya Mas. Wah iso aja nampa jamku lho Mas. Ha iya ngono wis. Mongso bodho jenengan tindak ning Blitar. Ya, Monggo karyanipun Mbah Sukron saged, karyane Mbah Mantep saged nderek jenengan. Mbah Sukron kang sesideman mau niku. Hah? Sesideman. Masa jenengan kaya alus ngono sesideman. Mboten namung nyanyi lho, Pak. Oh, namun nyanyi. Nggih. Nyanyi. Karena tidak nyanyi. Kowe nggo koper karo nggo dingklek takok nyanyi. Iya. Nggih. Ingkang bawa kakung nggih saya. Oh, ingkang bawa ingkang kakung. Nggih. Monggo, nggih. Monggo lek kersa Mas Udin lek kersa Mas nggih. Lek kita ya pekewuh bawa saged diwakili ngangge sekso saged. Iya, nggih. Apa. Ayo. Wong kabeh lulusan karawitan mesti apik. Kan iki mesakne lininting ngangge gampang. Ayo nggih. Pun Mas Udin kula percaya wis to jenengan. Nembe radang niki, Pak. Dalem Nembe radang. radang. Sing radang gulune napa atine? Radang hati. Mungkin niki dilajengke rencang-rencang saged, Pak. Oh, saged. Nggih. Ning mangke sing ngoper kula lho nggih. King mriki men ora udur, udur. Sing ngoper kula. Dadi lek kula dereng muni stop wonten jenengan terus. Nggih, aturane ngoten nggih. Kula kan pun minangkani pamundhut jenengan, mangke pokoke kalih-kalih oke. Ning ya kuwi yen kula dereng muni stop, mboten oleh geser. Enggak. Wiwit ya. Wiwitane. Penggambang lho Bu, iso nyuwara apik ngeten iki. Biasane lek tukang gambang iki ini sepuh ngono kuwi. Anggere kale anak saweran ditransfer apa saweran iki apa? Transfer iki apa? Ora ngerti. Ayo niki penggambang ning ganteng gagahe kados ngaten. Anderek Sang Prabu. Mesti diblotokne kancane. Yakin mesti diblotokne. Pak Taslim kula pokoke Ana Prabu ta? Nggih. Wong niku awake dhewe Mas Taslim diblotokne apa nene wong liya? kaya aku, Pak. Bapaknya nawai tanyanya sama saya aja. Mbak, engko sampean kei tandha dadi anderek sang pekik tegese pamane Mbak ngangge bahasa Mbak Sekar. Ya bahasa isyarat. Anderek sang pekik tegese derek sang pekik berarti kan. Nah, berarti pekik ngono kuwi. Priya bagus lek priya ngene, Mbak. Priya bagus ngene. Priya. Ayo. Bagus ngeten nggih. Aja marang Pak Taslim. Ayo. Aku wis ora percaya karo Pak Taslim. Aja percaya. Bar iki nomere kula blokir kok, Pak. Ya aja, ngene jenenge ra SLJ no malian. Kan kowe dadi bahagia. Ndene Sang Prabu Angkleng Darma. Kula mah seneng kula. Nderek sang pekik. Ha, Mas.
Anderek sang pakek. Nggih, sak garis melih. Priya bagus kang olah budaya. Pun nggih, Pak. Nun? Pun nggih, Pak. Lah kula dereng muni stop iki. Oh, nggih, nggih. Oh nggih, lek ketoke sampun menyerang ini, lambaikan tangan ya. Sak larik melih bar niku. Ganti. Sowan menyang kutha gedhe. Sinden-sinden tepuk tangan tuh Mas Udin. Wah, nggih. Delok lho iki. Ya yo eren apa-apa apik. Ayo nggih. Saya satu. Nggih. Sulamo. Ayo. Mas Sulamo ambak piyayine cilik ning temenanan. Ngopo? Ireng. Ayo. Ireng sepur akeh sing ngenteni. Alah. Ora lek kuwi aku. Ya Mas. Bandara wis kayungyon. Terus kok wus ora? Terus. Selendang kuning kang saking bukit. Oper, Pak. Oke, siap manut karo sampean. Mas Taslim sih golek sing gemleger. Ayo iki. Swara kurang prabuta. Ayo iki. Swara kurang permono. Ning wasis ngung rom. Suarane dasare wis apik, saya diapik-apikke bengi iki. Ayo. Sebabe Ana angel. Ayo. Apik tenan-tenan. Saya mboten Bu suarane Bu. Saya to. Terus nggih. Nah, terus Mas Taslim ayo. Mboten gantos, Mas. Oh, sing ngadili penonton ayo nggih. Sire takon operae dia. Mas Edino spesiale ora nyuara, joget. Iya Mas Taslim. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Jumeneng nggih Mbak Sekar mangke. Ya. Terus tresno sesidheman. Lume
luar biasa. Iki lho Gong, ana sing kepareng WA. Saking Ngadirejo, Bumi Bung Karno Blitar nyimak Putri Solo. Kowe nggih. Saking Ki Mujianto. Nggih, sembah nuwun, Pak. Nggih. Taksih monitor Pak Dalang. Nggih. Apa iki mboten enten jenenge? Nggih. Lan ugi alhamdulillah sing kepareng mirsani teng YouTube niki khususnya Kuntadi Channel tasih 2000 lebih ngatasi jam 2. Heeh. Matur nuwun, disapa terus mesake. Ayo. Ora kok mesake, tondo tresno kok mesake. Sane rabi nggih. Niki lho. Upamane saking Pak sinten niki? Pak Paryo Kumis.
saking Bogor menika nggih kepareng nyimak. Pak Dito Doang nggih. Tanduk kopi siap. Dinda Nita nggih matur nuwun Madangkara top nggih. Terus ugi saking Nasuha nggih nggih. Nggih matur nuwun. Lan ugi sedaya subscriber Kuntadi Channel dimanapun Anda berada, para moderator ngaturaken panuwun nggih. Pak Joko Warsito, Bu Sundari nggih. Wae sedaya kemawon Pak Wijiyanto nggih, matur nuwun katresnanipun. Yo saiki winong ya nang. Alhamdulillah nggih. Nggih, saiki malih akrab karo Damkar e. Ayo nggih. Mobilmu bar nangsang to? Iya. Ayo kok nyeluk Damkar. Ya soalnya nggak ada orang, Pak. Oh, neng ndi penangsange? Itu di dekat rumah sebenarnya, tapi nggak ada orang di situ. Oh, ora telepon aku. Jalan jenengan mungkin mulang kan repot. Pas awan toh? Iya, siang-siang itu, tapi Pak. ngantuk apa piye nyopir? Enggak, Pak. Itu saya sok tahu aja. Sok tahu aja kayak nyetirnya sok tahu aja. Terus jeglong, jeret, nggak bisa keluar. Nggak bisa keluar. Masa? Nggak bisa keluar. Iya, nggih. Sarana no. Ayo. Oh iya, sudah lama ya. Sampean, ayo. Iso kae ya iso apa jeneng karyane Pak Dalang Kediri kae ya iso. Apa itu? Pak Gedhuk kae lho. Ayo. Oh, kitel apa? Kitir. Kitir Sumilir. Oh iya. Enggak tuapuk. Enggak. Kitir Sumilir, boleh. Saran kita kuwi. Boleh. Oke, ya. Sekarang? Yo, hah? Sakniki. Saiki sesuk bubar. Oh ya. Menika Bapak Ibu menika ponakan kula saking Tulungagung, ponakane Bu Kesi. Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, pancen yo putra dalang, heeh. Mas Sugi, ayo. Peralatannya luar biasa. Nang kowe tak omongi. Dalam napa, Pak? Saiki enek lho dualang iki lek ndalang nggawa ula, tenan ula tenan. Sak pupuku gedene. Hah? Lah aku nonton dhewe iki tenan Ula. ning YouTube. Ula napa niku? Penari ular. Oh, penari ular. Heeh. Lah jenengan prayu biasanya nggih betul to, Pak? Iya anu. Kisi udula anu kisi. Ayo. Ambene ora nggih. Aku ngomong tenanan no. Oh iya. Lah ngene tak critani. Lah iki ndalang ning kene to. Ya. Lah metune ulong lek kudune pas limbuan bareng karo penarine. Nggih. Lah dikek kotak ning sebelah kene iki lho. Kuwi ngarepe Mbak Anak Angel kene iki. Lah ngono lah lali ora digembok. Terus pripun, Pak? Lah dalange iki pas janturan surep Data Pitana. Lah kok ula iki metu to. Ngene iki. Sinden iki jane ya roh ning dhek kami tengen meneng kabeh kae. Lah ula ki kok mrambat munggah nang dhuwur reblek iki lho. Ndase iki nang dhuwur reblek ngene. Akhire dalang iki ya saka wedine saka gilane mlumpat rono karepe. Mlumpat lah jari kecantol iki lho cantolan keprak iki lho. Mongko jero jari ora ngangge apa-apa. Niku saestu to, Pak? Wes piye ora nonton iso ngono kuwi. Lah saiki wis dihapus apa menawa saiki. Ayo ngono kuwi. Kreatif. Ayo kaya ngono kuwi. Akhire dualange mluwayu ngono. Jenengan mbok kapan-kapan ngoten niku, Pak, ben kersane wonten gebrakan ngoten lho. Nggawa apa? Ula. Hah? Ula. Lah ulo gak aku. Lah kenapa? Aku nggawa liyane macan. Kenapa macan? Hah? Kenapa macan? Ora bu awakmu kuwi ora. Aku kok nggawa ulo. Ayo nggih. Iya nggih. Mbok alate winong komplit sip. Ayo nggih kaya Iya apa. dong. Tapi Kitir Sumilir karyanipun Raka Maski Dalang Gedhuk Seswantara Kediri. Ya, nderek ngampil Mas. Mugi-mugi dados amal panjenengan. Nggih. Ditembangkan oleh Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya, Cok. Berpacu dalam melodi. Yuk.
Jan isuk-isukan ya sik mantap. Ha iya. Winonge malah mantape lek nggih isuk-isukan. Ha iya. Le nembang, le nembang. Bocah ra tau nesu. Ha iya. Cet.